wonten pangandika ingkang adhawuh Yayi Guru kepareng nimbali rakanto sithik pangudal-udal punapi kanthi rahayu anggenipun sowan wonten kayuwangan Kakang awit saking pangestunipun Adi Guru niring sambi kala sowanipun ingkang raka sumungkeping pangabekti ingkang menggi kunjuk Yayi inggih kula pundi saengga jejimat Kakang Kanika Putra kula wonten pangandika ingkang adhawuh Yayi kula badhe nderek pitaken perkawis menapa Didi Kalenggahan menika kayangan ketaman gara-gara menapa wonten pendhita ingkang mangro tingal miwah werksa ingkang mawa cahya kekilapanipun menapa di Paduka Ratuning Jawata adilipun tiyang pitaken kedadipun wangsule Kakang nggih Yayi wontenipun kayangan taman gara-gara ing Didi Kalenggahan menika menapa Yayi Guru kekilapan kados pundi awit titah pujangkara ingkang wonten desa Kemiri Bapak Lurah Nurdianto badhe ngawontenaken pangruwatan miwah ngawontenaken bersih desa mekaten Kakang ingkang sinebat sedekah bumi inggih wentahipun menika sedekah dumateng bumi awit bumi ingkang sampun paring kenikmatan dumateng para titah ing Madyapada mekaten mila Yayi Kalenggahan menika Yayi Guru kedah mangestoni miwah Gusti ingkang Maha Kawasa ngijabahi panyunipun para kawula ingkang wonten desa Kemiri ingkang dipun pandhekani Bapak Lurah Nurdianto inggih Kakang sepisan menika kaping kalih menapa Yayi Guru kekilapan kados pundi Kakang duk nalika Yayi Pramesti ameng-ameng nalika semanten kalian ingkang garwa Deuma kedadak Yayi Pramesti nandhang kasmaran ngantos ndawahaken kama inggih Kakang kamanipun Adi Guru tumiba wonten segara dados denawa badhe minggah dumateng kayangan pinanggih kalan Paduka Yayi Guru kula ingkang badhe tanggal jawab perkawis menika Kakang Kanika Putra nggih ngestaken dawuh kula ingkang tuwon pukulun sowan menapa menika ingkang sinebut Kayuwangan Tinjumaya. Bener iki Kayuwangan Tinjumaya ya Kayuwangan Arga Dumilah. Kula badhe nderek pitaken Paduka sinten? Jeneng ulun ratu ning Jawata bebisik ulun Sang Hyang Manik ya Sang Hyang Guru. Napa nggih? Dewa niku weruh sadurunge dumadi. Pancen bener dewa weruh sadurunge winarah. Yen dewa weruh sadurunge winarah kula badhe nderek pitaken perkara apa? Kula menika putranipun sinten lan sinten ingkang dados kekasih kula? Sira putra ulun pribadi nadyan dumadimu saka kama kang salah. Dene sira ndak paringi tetenger Bathara Kala. Nggih, pukulun matur Mbah Kun ingkang tanpa pepindhan. Kula sampun binaringan tetenger Bathara Kala. Gandeng weteng kula luwe gondang kula ngelak. Kula badhe nyuwun pangan wonten santen Kanjeng Rama. Iya ya, sira ndak paringi pangan. Matur Mbah nuwun. Lajeng pangan kula menapa? Bathara Kala tumuruna marang Marcapada ngupadya menungsa kang dadi sendang pengruwatan ya menungsa kang nandhang Sukerta. Jirinipun tiyang kang nandhang Sukerta dados sendang pangruwatan kados pundi Rama?
titah Marcapada yen ndarbèni putra siji mbuh lanang mbuh wadon kuwi jenenge ting kedanting kuwi pangane Bathara Kala manusa kang dadi sendang pengruwatan inggih kasinggihan angka 2 yen manungsa ndarbèni putra loro cacahe yen lanang wadon jenenge dana dini yen wadon kabeh kembang sepasang lamun lanang kabeh uger-uger lawang kuwi ya manungsa kang dadi sendang pengruwatan pangane Bathara Kala ih Rama Pukulun matur nuwun ana maneh nggih Bathara Kala kados pundi Rama yen titah Marcapada ndarbèni putra 3 mongko kang wadon ana tengah mbarep kelawan ora gine kakung terus sendang kapit pancuran yen sing wadon kuwi ana mbarep kelawan ragil kang sinebut kapit pancuran kapit sendang ih Rama menika nggih dados sendang pengruwatan bener Jajar Kala ana maneh yen titah Marcapada ndarbèni putra 4 lamun lanang kabeh kuwi jenenge Sarimba lamun wadon kabeh Sarimpi menika nggih dados sendang pengruwatan iya nggih Bathara Kala ana maneh yen titah Marcapada ndarbèni putra 5 cacahe lanang kabeh jenenge Pandhawa lamun wadon kabeh jenenge Pandhawi menika nggih dados sendang pengruwatan Rama iya nggih Bathara Kala kathah sanget pangan ingkang dipun paringaken dhateng kula mila saking menika Rama kula badhe tumurun dumateng Marcapada ngupadi mangsan kula lelungan tak bebakali karya laku sampeyan kala Yayi Guru kula wonten pangandika ingkang ngadhawuh Kakang Kanika Putra menapa sampun pinenggalih kanthi muluring nalar anggenipun dawuh dumateng Jajar Kala inggih kados pundi Kakang kula mirengaken anggenipun Yayi Guru aweh pangan Jajar Kala sumaya tupurun marang Marcapada pada menungsa kang dadi sendang pengruwatan ra ngaten inggih anak siji mbuh lanang mbuh wadon kuwi jenenge ting kebanting pangane Bathara Kala mekaten Kakang yen loro lanang wadon jenenge dana dini lek wadon kabeh kembang sepasang lek lanang kabeh uger-uger lawang ra ngaten inggih Kakang kaluhuran sabdanipun Kakang Kanika Putra Yayi nek jaman rumiyin pancen titah Marcapada nika putranipun kathah niku lek jaman riyin lek jaman semenika cekap loro lanang utawa wadon sami kemawon lah paduka lepat meneh ngoten paduka pangandika sak klimah tindak sajangkahku mlawe sak krembyan agung cinunta sagunging para kawula Kakang meneh mboten dipun lepataken kalian para titah Marcapada mangke Kakang Narada kula Yayi menapa lepat anggen kula dawuh dumateng Jajar Kala mboten lepat neng kurang bener lajeng prayoginipun kados pundi Kakang lah ngaten kula gadah pamanggih lumahing bumi kurping langit niku sing diajri Jajar Kala niku namung dalang sejati mila Yayi paduka kedah ngutus salah satunggaling para dewa kinten dadi dalang sinten Kakang kula namung Bathara Wisnu ingkang pantes dadi dalang sejati meneh mangkaten paduka timbali Bathara Wisnu pinurih sowan wonten kayangan Kakang nggih ngetaken dawuh Yayi Pramesti
katimbalan swara wonten kayangan wonten kawigatosan menapa Pukulun Bathara Wisnu kula wonten pendika ingkang dawuh langkung rumiyin kula ngaturaken sembah sumungkem ingkang mugi kunjuk Pukulun ndak tampa pangestu ketampanana kula pundi saengga jejimat menapa kula lepat kalian kadewatan Pukulun sira ra luput malah ngene Bathara Wisnu kados sepundi malah ana pakaryan kang luhur kang sira tindakake pakaryan menapa Pukulun sira tumuruna marang Martapada dadi dalang sejati sawana ana daleme Bapa Lurah kemiri ing kono bakal ngenekake pangruwatan inggih para kawula ing desa kemiri nyuwun ana ngersani Gusti Kang Maha Agung muga-muga kalis ing pangrencana tinaket Suka Basuki tulus Kang Sarwa tinandur murah Kang Sarwa tinuku pinanjang yuswane miwah lumintu rejegine nggih suwun ana ngersani Gusti ingkang Maha Agung ya Bathara Wisnu ya dalang sejati nggih ngestaken dawuh Pukulun lan aja nganti lali kados pundi sira nganti Kakang Semar jimat sing isa ngucap pusaka kang ndarebeni nyawa minangka rawangira nggih menete terem kaden Pukulun benjang dadak ngentos menapa kalenggan menika kepareng kula tumurun dumateng Martapada suwat wonten desa kemiri iya dalang sejati lelungsen tak bebakali kali sing pangrencana laku jantramu Yayi Guru kula Kakang kula badhe memanuki lampahipun dalang sejati anggenipun Murwakala wonten desa Kemiri inggih Kakang sewang-sewangan inggih Yayi sewang-sewangan Yayi Bathara Wisnu sampun rawuh inggih Rama Semar kaluhuran katimbalan sowan wonten kayangan wonten kawigatosan napa ndika dipun dukalin kalian Pramesti Guru menapa ndika pinaringan pangkat utawi pinaran kamukten Kakang wektu dina iki aku ora kelawan Sang Hyang Bathara Guru ora didukani lan ora diparingi ganjaran. Lajeng kok katimbalan sowan wonten kayangan ngene Kakang. Aku supaya dadi dalang sejati. Tedak ana desa Kemiri leladan jenangan. Para kawula ing desa Kemiri bakal ngenekake pangruwatan kang dipanjegani Bapa Lurah. Inggih. Mula Kakang sira ndak kon nderekake aku sowan ana desa Kemiri. Inggih ngestaken dawuh Ki Dalang. Monggo kula dherekaken. Ayo Kakang, derekno aku. Sowan ana ing jenangan desa Kemiri. Monggo kula dherekaken Ki Dalang.
Kanjeng Rama Guru tresna kelawan aku nyatani aku pinaringan pangan kon goleki menungsa kang nandhang Sukerta dadi sendang pengruwatan tumurun marang Marcapada yen ana titah Marcapada darbene putra siji iki jenenge Ting-ting kebanting pangane Bathara Kala yen anak loro lanang wadon Dana Dini ya pangane Bathara Kala. Mandheka Bathara Kala. Oh, nyandhet nggonku lumaku. Sapa kowe? Aku dalang sejati utusane Sang Hyang Bathara Guru. Kok ngerti marang aku? Apa dudu dalang sejati ora ngerti marang sira? Kowe jenengmu Bathara Kala, putrane Sang Hyang Bathara Guru, ning dumadimu saka kama kang salah. Ya pancen bener. Sira mau sowan ana ngersane wong tuamu njaluk pangan, diparingi pangan to? Pancen bener. Supaya tumurun marang Marcapada para manungsa kang dadi sendang pengruwatan. Bener dalang sejati. Anak siji mbah lanang mbah wadon kuwi jenenge Ting-ting kebanting pangane Bathara Kala. Iya, pancen bener. Nanging ngertenono Jajar Kala. Nadyan menungsa kang dadi sendang pengruwatan, menungsa kang nandhang Sukerta. Nanging yen wis diruwat kelawan dalang sejati aja pisan-pisan wani ganggu gawe. Yen wani ganggu gawe kesiku lan Gusti ingkang Maha Agung. Dalang sejati. Piye Jajar Kala? Iya. Aku manoreh parentahmu ning aku ndarbeni panyuwun. Panyuwunmu apa? Yen ke bisa mangsuli pitakonku kanthi bener, aku saguh dadi reamu. Coba takono ndak wangsuli. Kang diarani padhang sejatine peteng, peteng sejatine padhang. Kuwi piye dalang sejati? Peteng sejatine padhang ning padhang sejatine peteng. Iya. Yen padhang sejatine peteng, kuwi menungsa kang bakal apus krama. Tumindake becik, pakartine apik, tembunge becik, tembunge manis, ning jroning ati peteng. Mula disanepake padhang sajatine peteng. Yen peteng sejatine padhang. Yen peteng sejatine padhang, kuwi antarane wong tuwa kelawan anak, guru kelawan murid, tata gelar. Wong tuwa ndukani marang anak, nanging anak karben tumuju marang kabecikan mewah kautaman. Mula disanepake peteng sejatine padhang. Jalaran menungsa utawa wong tuwa ora bakal kalu marang putrane. Nggih. Ya bener. Dalang sejati. Kowe mangkondo. Yen aku bisa mangsuli pitakonmu, kowe saguh dadi reh aku. Ndak kongkon apa wae kudu manut. Banjur karepmu, aku bakal murwakala desa Kemiri. Kowe ora kena ganggu gawe. Nanging nonton kena, ning ora kena ganggu gawe. Sewang-sewangan Jajar Kala. Aku bakal sowan ana dalane Bapak Lurah Kemiri. Iya, dalan sejati ngestake dawuh. Apa pancen waskita temenanan iso maca srandune awakku paribasan jabane daging jero kulit yen pancen bisa genah kowe yen dalang waskita temenanan. Apa ngerti yen aku yektine Jajar Kala tak grudhukan mori kaya ngapa Bani Murwakala ana desa Kemiri.
Kula ingkang sowan paduka sinten? Kula Dalang Sejati utusane Sang Hyang Bathara Guru. Kula ingkang menggugati pinercaya dumateng para kawula ing Desa Kemiri. Oh, Bapak Lurah ninggih ngestaken dawuh. Menapa inggih panjenengan badhe ngawontenaken pangruwatan? Inggih. Ki Dalang kula ingkang pinercaya dados sesepuh wonten Desa Kemiri. Para kawula ing Desa Kemiri badhe ngawontenaken pangruwatan. Mbok menawi ing Desa Kemiri paribasan wonten getih kang cinilung balung ingkang tinumpuk otot kang sumladang sageta sampurna menapa ingkang sinedya para kawula ing Desa Kemiri saged lestari miwah widodo Ki Dalang niki. Mila saking menika Ki Dalang paduka suwunaken wontenipun Gusti mamrih gegayuhane para kawula ing Kemiri kalis ing pangrencana menapa ingkang sinedya saged kinabulan. Nggih. Bapak Lurah, kula namung menungsa lumrah titah sawantah mboten genten kalian paduka kacinggihan. Nek wonten nunen-nunen kados pundi? Apike merga kulina, mandine merga percaya. Inggih. Uger paduka percaya lahir tusing batin Gusti ingkang Maha Agung badhe ngijabahi panjenenganipun Bapak Lurah. Inggih, kasinggihan Ki Dalang. Menapa tata caranipun tiyang Murwakala sampun mangertos? Sarehne kula dereng mangertos kepareng nderek pitaken tata caran tiyang Murwakala kados pundi Ki Dalang. Inggih. Sepisan kedang ngawontenaken cok bakal. Inggih. Toya sanga mekaten miwah Sekar Taman Kinal Sarana anggen kawula Murwakala nenggih miwah sesaji kang boten sekedhik cacahipun paduka sukaaken wonten ing kananipun panggung kinarya anggen sarana anggen kula Murwakala mekaten Ki Dalang. Kula nyendikani menapa ingkang dados sabdanipun kedah siram jawon Traga Madeda. Inggih Ki Dalang sedaya pengendikanipun Ki Dalang kula sendikani meneh mekaten kula badhe siram jawon Traga Madeda Ki Dalang. Inggih Bapak Lurah nyumanggaaken ayo ibune siram jawon Traga Madeda suawi Kakang Mas kula dherekaken. Maturnuwunipun Ki Dalang Sejati kados pundi Bapak Lurah? Gandeng kula sampun siram jamat wonten Tlaga Madeda miwah sesaji ingkang kinarya sarat anggenipun Murwakala sampun sedaya boten mujiwani. Mila saking menika Ki Dalang kula suwun enggal miwiti anggenipun Murwakala wonten Desa Kemiri mriki. Niki Bapak Lurah, kula namung menungsa lumrah monggo sami nyuwun sanipun Gusti ingkang Maha Agung mugi-mugi kasembadan gegayanipun para kawula saindenging Desa Kemiri. Nggih ngestaken dawuh Kakang Semar. Kula Ki Dalang coba tritiren apa kabeh piranti kanggo Murwakala wis tumawis Kakang. Nggih kula tritiri Ki Dalang. Matur nuwun sanipun Ki Dalang Sejati. Piye Kakang? Sedaya ubar ampen kira syarat anggenipun Murwakala mboten wonten ingkang jiwani sedaya sampun komplit. Iya Kakang. Mila saking menika monggo kula suwun enggal miwiti anggenipun Murwakala
wonten desa Kemiri mriki Ki Dalang. Inggih. Nalika semanten Ki Dalang sejati arsa miwiti anggenipun Murwakala. Gamelan Lokananta ingkang munya wonten awang-awang ladrang slamet ungelipun. Gusti Kang Suci, kula musi dhateng kesucian wujud sae kang leres. Kula nyuwun kuat lan wilujeng anggen kula Murwakala. Kula nyuwun daya katenangan katentreman saking panguwasaning Gusti ingkang Maha Suci. Pinarak kabul anggen kula Murwakala. Pinarak kuat lan wilujeng kula nyuwun dhumateng Gusti ingkang Maha Agung wonten swasana ingkang awon bebaya upaminipun jengges tenung santet kemondhong dhateng wujud kula lan wujudipun para kawula ing Kemiri mugi dipun sisaken kalian Gusti ingkang Maha Suci. Kula nyuwun kuat lan wilujeng sampunane puja kang prayoga niat ingsun badhe mayang lungguhku ibu bumi bokong lemah lumpur teles bauku keblat sekawan lima pancer tanganku kalimah ngawe tutuk kuro ngalah panggungku jagat kelir kurino lan wengi wayangku Kanjeng Nabi Rasul kotakku jiwa ragaku sarangku greteng pikir genderku ikat kendangku pandedering ati kempulku mega pengalap-alap gongku ageng patrimo buwono sampuran puja kang prayoga nyating semayang aja nyucuk si jabang bayi nyucuk tak bekliwring gadah aja ganggu kaiki jabang bayi wong lara pinaring ana mulya waras balem amblas ning segara dhuwur ana wong dudu wong ana wing dudu wing ana geni dudu geni ana banyu dudu banyu ana geni gedhe saka kulon genine Sang Hyang Bathara Guru bali amblas nang segara kulon ana geni gedhe saka lor genine Sang Hyang Bathara Brahma bali amblas nang segara lor ana geni gedhe saka etan genine Sang Hyang Bathara Indra bali amblas segara etan ana geni gedhe saka kidul genine Sang Hyang Bathara Sambu bali amblas segara kidul ana geni gedhe saka dhuwur genine Sang Hyang Bathara Bayu bali amblas segara dhuwur ana geni gedhe saka ngesor genine Sang Hyang Bathara Penyarian bali amblas segara ngisor. Oh putih rupane tulakno payakno ambesa nyang segara kul geni ususan yen durung pecak matamu bali amblas nang segaraning jagat walagi tumaruna balung wesi kulitku panyektiku panglaraku singgih ototku kawat balung wesi mripatku arka tanganku kalimah ngawe iku roe ngalah ya kuwi siringin sungsang kang prayoga binuwang ana samudra ana wong dudu wong ana wing dudu wing ya iki sekama salah binuwang ana gunung aja sira tangi enekno Prabawa Lindhu lan Barat disampurnakne Bapak Dalang sejati kinuting Kyas sing dadi sirah kinuting Purwa sing dadi mripat kinuting Manik sing dadi tutuk kinuting Manyakmula sing dadi kuping kinuting Manik dadi gulu kinuting Manyakmula sing dadi peru kinuting sira sing dadi jantung kinuting Manyakmula dadi baune kinuting sirah Manik sing dadi netra aja ndorong aja ngadeg amles sak jroning bumi disampurnane Bapak Dalang sejati dina legi dadi pengambu dina paing dadi paningal dina pon dadi rasa dina wage dadi pangucap dina kliwon dadi rasa sejati dina setu dadi ulu dina akad dadi kulit dina Senen dadi daging dina Selasa dadi getih dina Rebo dadi otot dina Kemis dadi balung sumsum dina Jumat dadi sirah. Bismillahirrahmanirrahim. Ingsun amar sedulur ingsun 4 5 badan tatolah kang ana napasku sukma seganda kang ana netraku ya aku luput pangontra-ontra luwih pemengkasi sekutu sering eling dat eling
sir meneng dat meneng yingsun dat kang meneng sir cipta rasa kumula putih yaiku gurune ilmu iki kabeh manik mulya panggunane Waderoh Muhammad kang dadi wayang aku apal alwabar akate wong sak gemiri kabeh ingsun sir suyut marat dat ingsun teka meneng teka sirep dadi wong kabeh sak nirep sak tekaku Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Bismillahirrahmanirrahim. Ilaha rupaning ingsun, ilallah pangeran ingsun, dadanya urip ingsun, urip tan kenaning pati, eling tan kenaning lali. Mulya aja salah parat, datan kawuran dat langgeng oleh marganing gampang. Paningsun lanang sejati, mandinga sukmane Muhammad sejati, kudratullah menungso sejati kabar-kabar sampurna. Iman rabuka sapa imanira satuhune ora ana pangeran kandelalah ajilalah aku unggahnya menyang pertapan wahyu jabang bayi kang anyawa jabang bayi kang mengku nyawaku aku mbiyen duwe sedulur saiki ketemu sedulur kalingan kawitane dipedhot pedang kencana linandesan masinangkling pedhot ingsun lawan sira rahmat lunggih ana cethak. Assalamualaikum salam. Iman rabuka sapa imanira satune ora ana pangeran kandelalah ajilalah aku unggahnya menyang pertapan wahyu wahyu widodo tumurun ana mbun-mbun aku wahyu kayun tumurun ing paningalku wahyu cakraningrat tumurun ing tutukku. Bismillahirrahmanirrahim. Awang-awang wung-wung gedhe sak payung agung tak panake barat angin dadi udan angudane wong tak duwe iki kabeh gedhe cilik duwe anom lanang wadon kabeh Islam jin setan peri perayangan padha suyut marang aku aja lameng jalma menungso ora suyut marang aku atung kayu watu padha suyut marang aku saking mandine kang panah tak panake gunung guntur tak panake segara gedhe asat tak panake kayu gedhe rubuh tak panake ombak gedhe lulut tak panake Brahma gedhe lulut kutu-kutu walatoga padha lulut ya aku sukmane Sri Gunggu. Bismillahirrahmanirrahim. Pulung mulya ajine Baginda Sulaiman ora ana Baginda Sulaiman ya aku Baginda Sulaiman ana sukma saka wetan sukmane sak minemo mbah marang aku ana sukma saka kidul sukmane wong sak minemo mbah marang aku ana sukma saka kulon sukmane wong sak minemo mbah marang aku ana sukma saka lor sukmane wong sak minemo mbah marang aku ora ana Baginda Sulaiman ya aku Baginda Sulaiman aku ngadeg ana satenging bener lungguhku manik kumointen reneksa malaikat papat bawake dina 7 pasaran 5 sejatine malaikat kang soketan putih rupane kang saka kidul abang rupane kang saka kulon kuning rupane kang saka lor ireng rupane jual awal jual akhir paningal nyaka kabeh padang emas gemawang Allah sejatine urip kula yun sumute wong sak gemine marang aku sumuyut saking kersaning Allah. Gunung-gunung pelunggu aku kapilindung perbawaku macan galaing dadaku singa barongan ing bokongku kilat tatet kedepku gelap seketip pangucapku gelap sayuta panggetakku arep jerep omonge wong kabeh marang aku. Bismillahirrahmanirrahim. Sukma yang kang dadake sukma kawula aku barang srengenge sumirat aran kembang setaman aku barang srengenge beduk aran kembang satirta aku barang srengenge asar arep kembang sati belo bagus rupaku arep gantaku aku lagi waringin tumuruna ditandur tengah segara dilepi lemah kencana perdapaku kuwur kembang kelintang sariku rembulan singa ndulu singa ndeleng wong saking iki kabeh nyawang aku. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum salam. Nabi Sulaiman kaptenku, Nabi Daud suaraku, Nabi Yusuf rupaku, Surya saka wetan paningalku, rembulan saka kulon cahyaku, lintang abyar pepundhenku, menungso kang urip sak lumeng bumi, tak sapu mlumruk mrene. Banaspati gendruwo, tak sapu cat menyang segara kidul, kari siji danyang kemiri anungguwa, tentremna kabelna tentremna, slametna, tekakna wong kanan kiri mubeng tepung gelang lanang wadon kabeh. Sapu jagat yen sira nuruti panyuwunku. Apa kang jumeneng ana paningalku iki?
Mung sanemi aturku Muhammad ilahi rabbal alamin. Assalamualaikum salam. Sri Sedono, Sri Sedani, no gepah, no gepuh, padha sira mrene. Aku njaluk sandang lan pangan, aku njaluk emas lan pijus, aku njaluk dodot lan sewek, nur sirep araning sandang, nur cahya putih araning pangan, roh adam, roh sebalang manik. Aja sira takon rahuro, rahira, wis ana ingsun berasih marang ingsun. Ana donya metu saka guwa sila kurung, dicipta teka digoleki gampang, gampang saking kersaning Allah. Assalamualaikum salam. Sang ari-ari abang cahayane ati, sang ari-ari ijo cahayane peru, sang ari-ari kuning cahayane purus, sang ari-ari ireng cahayane limpo. Sun njaluk kaktenira pomo yen dadi kundhuwa, yen ora dadi dadekno. Secadara makadem sarpen tamba tan satu bangsa yen rina manjing ing cahya, yen wengi manjing githok gigirira. Assalamualaikum salam. Tanto putih to sing toket sir ana ananing pangeran layu manjing mligi jerone dodo sajrone dodo luwih esuk maning Allah. Assalamualaikum salam. Kun dat kun nyawaku sedulurku tuwa kang mertapa ana jroning wayang aku, kang madha rupa, kang nunggal rasa, endi sira metuwa, kudung ana aku, pagrana aku, ling-ling ana aku, kang jumeneng Allah ana jroning guwa karbaku, tetep tan kono wah lan gingsir. Assalamualaikum salam. Saking terputih aja sira mobah aja musik, yen ndak mobah puserku bong putih long putih, ya aku lungyung Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Sun matek ajiku dina 5. Oparane dina pasaran dina legi. Bagus rejatil pepakno sedulurku. Bau kiwa bau tengen, sikil kiwa sikil tengen, ing amping kiwa lan tengen. Ingsun pinayung malaikat ngisor lan dhuwur. Ingsun pinayungan malaikat 144 sira reksanen badane ingsun lan badane para rakyat kemiri ana kang cidrala balekno. Oparane dina paing. Bagus palario pepakno sedulurku bau kiwa bau tengen, sikil kiwa sikil tengen, iring amping kiwa lan tengen. Ingsun pinayungan malaikat ngisor lan dhuwur. Ingsun pinayungan malaikat 144 sira reksanen badane ingsun lan badane para rakyat ing kemiri ingkang pinandikan Bapa Lurah ana kang cidrala balekno. Oparane direpon. Bagus rejakun pepakno sedulurku bau kiwa bau tengen, ing amping kiwa lan tengen. Ingsun pinayungan malaikat ngisor lan dhuwur. Ingsun pinayungan malaikat 144 sira reksanen badane ingsun lan badane para kawula sak desa kemiri ana kang cidrala balekno. Oparane dina wagi mbok Dewi Rengganis pepakno sedulurku bau kiwa bau tengen, sikil kiwa sikil tengen, ing amping kiwa lan tengen. Ingsun pinayungan malaikat ngisor lan dhuwur. Ingsun pinayungan malaikat 144 sira reksan badane ingsun lan badane para kawula ing desa kemiri ana kang cidrala balekno. Oparane dina kliwon mbok Dewi Ureyan pepakno sedulurku bau kiwa bau tengen, sikil kiwa sikil tengen, ing amping kiwa lan tengen. Ingsun pinayungan malaikat ngisor lan dhuwur. Ingsun pinayungan malaikat 144 sira reksanen badane ingsun lan badane para rakyat sak kemiri ana kang cidrala balekno. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum salam. Ingsun toh jaline dat kang maha suci, kang murba masesa, kang kuwasa ngendika kun payakun dadi saciptaning ingsun, ana sasedyaning ingsun, teka saka karsaning ingsun, metu saka kudrating ingsun.
Bapak Lurah, kula wonten pandika ingkang dawuh Ki Dalang. Sarene anggen kula Murwakala wonten Desa Kemiri sampun paripurna, keparenga kula nyuwun pamit. Mugi-mugi sak pengker kula ing Desa Kemiri sampun teru beda menapa-menapa para titah miwah para kawula ing Kemiri tulus ingkang dipun tandur murah ingkang sarwa tinuku pinanjang yuswane lumintu rezekinipun lan anggenipun bali wisna saged tentrem ayem boten wonten pangrencana. Nggih Bapak ngestoaken dawuh Kakang Dalang Sejati apa jajar kala barang Kakang Dalang Sejati matek mantram 1000 kaya lulusan bebayuku. Mula Kakang aku bakal sumingkir saka saben-saben kene, nanging sadurunge sumingkir aku njaluk sajen nggonmu ngruwat ya Kakang Dalang. Yen ana ya gawanen, yen ora ana aja mbok goleki, saanane wae jajar kala. Iya Kakang Dalang, mermawa sawetara jajar kala tak balekake paling ajal mulamu ngestake dawuh Kakang Dalang. Lurah, kula wonten pangandika ingkang dawuh Dalang Sejati, kepareng kula nyuwun pamit wonten kalapatan kula nyuwun pangapunten. Nggih, nderekaken sugeng tindak Ki Dalang. Ayo Kakang Semar, kaselak dadi pangarep-arepe Sang Hyang Bathara Guru. Monggo Ki Dalang kula nderekaken. Bathara Bayu, sabdane Ki Dalang Sejati mbok menawa isih ana kang kliwatan, ana kang kacicir, ana ing Desa Kemiri gandeng sira ki dewaning angin. Iya, banjur kapriye? Tumindak pakate kang kaya mengkono enggal sabun kan angin Garuda kang mbok darbeki ya Bathara Bayu. Ngetake dawuh